Prataruna. Halah ngopo lho kuwi? Tiya ya sepot itu. Sanes karo sangune do mati. Maresu piye kamro? Ya kunane pisane sembodo telaten ana. Runa. Eh nyandi kae rene? Nyepot sandal. Marasuti ing kamro sugeng dalu di Mas Haji Sakirun welijeng dalu Kang Mas Calhat Manto Sudarsono. Aja Mindo Darsono lho. Heh. Penggonku gegane bleh wedhus. Ora. Manto Sudarsono. Aku wis tahu kok. Aku ndelok wayangane Purba iki saiki Mas Manto saiki jenenge Manto Mindo Darsono. Mindo Darsono diasmu ngono aku ya. Purba tak ndas-ndaske. Ha iya no, ya ora pantes kok. Menika sampun Inggih, Mbah Ibrahim sampun rawuh. Nggih, cabe kula tak anu. Tak anu apa kuwi? Paring pengendika karo apa paring pengendika. Sugeng dalu Mas, mantap. Nggih, wis jeng dalu Om. Ya aja ngono kaya. Oh, Om. Om plong. Lho. Selamat. Nggih. Pripun sehat-sehat apa Dek? Alhamdulillah. Sehat waras mesti nang. Waras ngobar mayang kok Batam ora waras iki kok. Ya mesti siji kuwi yang pra-pra sasi Januari Februari ya mayange mung Maret. Ora sasi merongos mayang pisan Dek. Salahe. Kok salahe piye? Ngarep mayange ngenteni wong nanggap. Kok mayang ning latar. Oh ya ndang nata-nata gamelan dhewe kok. Mbok rene ra ngono mayang. Heeh, kene ya enek nggon mbok rene. Kurangane apa to aku ki? Ning sedulur tuwa ora pradak to. Ngono. Pradake. Lah piye penyan kondang kaya ngono nek ra tak titipi wayang karo gamelan iki. Tak titipke omah kulon to ya. Lah. Ngono. Segablek ki sapa? Kene. Nader aku nek kowe. Nggih. Jaman cilikan kula karo Manto niku ora eneng dina kok ora padu. Pon dina-dina. Disiram banyu panas karo bapak biyen. Ngantek kula niku gelut karo Manto niku pisahe napa? Disiram wedang. Kali swargi bapak niku. Ora do meneng, ora do rukun. Nah, iki lho wedang segelas moko panas. Brucuk mak blas. Manto ngulon kula ngetan. Niku mau perkara panganan rebutan sego ini sing nasar ya Mas mantep piye bagi aku dipangan kok lha witene nek mangan kurang kok aku nek ning sego sego adile ra mung dipangan ya ora ngerti aku gak gelak seno lha salahe minggat terus ndang eto salahe sing arep pangan ning ya apa-apa ki nemone lelakone jaman cilikane sing direbut Mas mantep rak daharan. Heeh. Sego. Heeh. Nek saiki? Saiki genah kono sing nampa sego akeh. Heeh. Le usaha sukses. Iya. Ya ora mungkin direbut to, kok Mas mantep arep njaluk gule balungan. Lah ya ora. Kok bolo nek dikai balungan ora mung tak kapyuke raimu lak mung ngono to. Niku rak mung perkara. Ora mungkin nek Mas mantep terus arep nyuwun sate. Lah iya. Kau mbayangne. Ayo Mas, mampir gone Kang Manto. Nyapa? Sate gulene Banjarmasin kondang matamu ra roh. Sate lek mangan piye? Lah ya mak kelunyum aku ngene iki. Kelunyum. Mak kelunyum kuwi. Sana apa kuwi sugih sogok kene lambimu. Niku perkara sego padu. Ngantek tahu. Padu ali mantok gelut perkara wedukan rudruk. Mbok kuwi jane mung banci. Niku lho babalane Kirun Sugeng niku. Sugeng rudruk. Kuwi sing misah aku kae. Bar didhar Mas Mate dipak tak dahar. Aduh.
Lah iya wong kok komplikasi. Neng wedoan doyan, neng banci doyan, wong loro lumbat. Luar biasa akhirnya puadu tak pisah melok ludruk angin sipi. Ayo ndang udo bareng terus bodhongmu ngalih dhewe. Lah merko nggae ro nggae bancine luwih gedhe. Oh. Bareng anu ya bareng ro. Ya ampun tak. Bareng wis sepuh dadi guyon ya kan. Lah isin aku. Isin aku critake wis. Jan. Halo luar biasa. Luar biasa. Pripun Mas Kirun? Kawontenan dalu menika. Wah. Aja kuwi sik to nek kuwi rasah dirembuk. Aku mau ngerti, kan gue kok sampai ada wani nyopir Dewi lho. Wajar. Aku anggar nyopir dunek-unek yang bawa putut. Nah dunek-unek ini piye yang geronjal dalane yang mau kentai Mbak Yu. Nah iya. Yu, aku ke, loh Yu, leh, Kang Manto itu modern men. Wah, ngetoknya mobil putih nyopir Dewi. Yu wis neng jero, tak ingok. Loh, gak gue sopir lah kok. Aku Dewi nyopir. Iya tau yuk, iya neng aku sing remuk lah kok iso, jengger gerunjal aku digetak nyupir gerunjal kok, marahi kowe kowe lho diselip motor, wernu, lah nyelip lho yuk sing disenen nah. Wong sopir kok kagetan anggering, apa kowe ngingeti wong ayu dunek-unek ke aku padahal peripate, geriakan bareng orang mari-mari aja. Padahal kowe ngingeti sepian ya kan. Nah. Jadi yo rajane yo ngeti tenan. Lah iya yo kuwatir wong bakul sate paling ora bolak-balik ngincipi. Lah iya. Tur gairah. Lah iya perkara bakul sate kuwi rak mung kanggo sampean. Sing-sing taku kuwi rak yo mayang ora tegese nek mayang kuwi bener-bener ngrungkepi marang budaya. Jane ora mung budaya sak dhewe dirungkepi, bu sapa-sapa jane yo dirungkepi jane. Lah ngono ki sing diturun mestine ya sing barep. Lah iya to. Lah iya. Banyu ora grojoke mengisor. Nah dhuwur nguyuh mantur. Lah iya. Seni piye? Seta, kowe aja guyu. Aku nyawang. Seni ambiyak budaya to. Arek usul sih tok, tok. So nek omong pudhut po singgih lho. Piye? Nek mesin niki untu ngisor ki yo. Dhuwur anyar terkene renek ku mangsaku. Sapa? Apamu kuwi lho. Lah nek bagus iki huruf tak. Bagus tenan sak iki. Atak atak kae untu cakil lah. Ben anyah, anyah, anyah. Astra sandung lho. Ayo. Ya. Ngene iki. Kang Manto nomor pira, Kang? Hah? Mbarep panjenengan. Aku terus beda adikku terus ya Pak Budut kuwi Manto kuwi terus Subono, Mariono, Darmadi. Rakyat Prapti. Sing beduk anam tuwono sini. Kaya dalang ni dalang rapat urat payu marai. Oh cuma lo. Gak iye lah. Aku belo. Nek si toke tak belo tenan. Tu ngapa? Mas mantep ira ditulung kai wah wis tenan. Lah ngapa? Lu mayang neng luar Jawa. Siapa? Mas mantep mayang ngasto neng luar Jawa. Neng Sulawesi. Sulawesi terus panitia neng ngomong jam luru awan tu digawak ke. Montor brondol kuwi montor bukaan direk arti giring tiring lah diring muber kota rolling show kirap seluruh kota Sulawesi Mas mantep ora kersa ngantuk la kok Kang Tu ah wakile wakile akhire Kang Tuwono wah wow. Sing sing kon makili Kang Tuwono Kang Tuwono endi to mikmu ki ya gane klenteng jan hebat aku lu sindene warti gandeng awakku ki kesel takon makili tuwono tuwono rupane mirip kaya aku kacamata klambi beskap biru blangunan nganggo kacamata wah jan gleling nang dhuwur mobil Pak mantep ana nang dhuwur jeep ki karo weh Pak mantep Pak mantep oh iya nek tuwono karo gleding karo ngene iya bare teko kisan aku wes tenan kuwi ambakno ngono iso makili Pak Mantep ora gathono Kang Mantep garing no iya upama tak wakili ya malah konangan ha malah ora persis blas sing persis sing sampean aku yo ngomong karo Tuwono no supaya kowe iki iso persis untumu ki tetek ana kabeh aku dadi engko ora persis
Luar biasa. Ya, ngene anu Ipun. Apa Kang? Apa Kang? Khususe putra-putramu. Pak, apa? Pak. Nggih, Mang jabarke supaya jelas. Kone sing ngomong aku ndak mulek kaya entut. Iya, aku minangka sulih saka para kadang-kadang SNS UY penggemar sejati Mantep Sudarsono. Ulang tahun sing ping 5. Aku ki ora ngerti mbok mudiar to. Nek ana sing menggemari aku nganti wonge pirang ewu ki to. Tenan. Dadi ngene. Pemanto ya iki aku sadurunge njaluke pangapura karo kanca-kanca mbok menapa. Nggih, Mas. Kurangane ya sing gedhe pangapuramu. Mergane ya kuwi dumadi saka apa ya? Kuwi kabeh lapisan masyarakat ana tentara enek, tukang ojek tenan. Tentara enek, polisi enek, penerbange ya enek. Lho kuwi tenan. Kok kabeh pengusaha ya enek. Mula awake dhewe wajib berbangga hati, tegese ana sing ngrewangi ngurip-urip kabudayan, kabudayan. Ora mung nguri-uri, ning tetep ngurip-urip contone kowe ya ngerti dhewe mau eneng cerdas cermat kanggo dalang bocah. Pokoke nyatane pitakone ya abot-abot, nyatane bocah-bocah sak perangan gedhe iso njawab kanthi becik. Kita wajib berbangga hati. Nah, mula kita jaluk PSMS OY iki sing wis 5 taun madeg Indonesia iki wis nun sewu. Saka Bali nganti tekane Jawa iki eneng kabeh, nganti tekane luar Jawa iki ana kabeh. Nggih. Kok iki 5 taun ulang tahune tak jaluk nun sewu. Iki besok kala mangsane ra ana. Iki ana PSMS OY ra ana kas FC. Ya, dadi Ki Anom Surata Fan Club. Ji enek sitok kas Kang. PSG. Apa kuwi? Pagu penggemar salam ganden. Kuwi kudu diane. Ya. Lah, muga-muga PSG. Persatuan Salam Ganden jarine. Omongane kirun lho iki. Ayo ganden tenane kok Dek. Anu kaya Ratu Ngamarta nggih. Mula gelung sing gelung itu rambute. Mula engko suwanci-wanci aku nyuwun karo para kadang-kadang PSMS ku nek kas FC ku ulang tahun biyantunen sampeyan nyedak ana apa yang kira-kira perlu kita bantu dibantu bersama-sama. Nggih, mun cewek biyen mula kula rampun matur, aja mung penggemar sejati Mantep Sudarsono. Kabeh dalang kudu dicedhaki, kudu digemari, kudu ditresnani. Siapapun tak jaluk aja sok seneng moyoki wong mayang. Tenan Mas, mayang ki abot tenan kok. Tenan. Saman priksa ta wong mayang ya abote kaya ngono. Mula aja sok seneng moyoki wong mayang, nadah wong mayang upamane ada masukan-masukan, upamane yang ngekei masukan-masukan ya sing apik aja nganti ngelarani atine dalange. Niku penjaluk kula. Nggih. Nah, mula pengin iki jujur mawon. Pak Putut ya diplomanto niku nglakoke lakon Bedhae Prambanan Boko utawa Bandung Bondowoso. Niku lakoni swargi Pak kula. Kula kelingan mawon cepet-cepet. Nggih saged upama ning ngeling-elinge suwe. Mila panjenengan iki ampun kok ora metu Werkudara ora metu Gadekaca. Pancen iki pun mboten lakon Pandhawa. Pandhawa wis enek kabeh pun. Nyelanipun niki madya mawon pun mepet pun meh ajeng teko wayang gedhog. Wayang gedhog wis meh mepet meneh. Wis bakal teko wayang Krithik. Critanipun ngaten. Kula berarti lakon mangel ya Mas. Iya, ngelok biasane sok dienggo lakon ketoprak. Bandung Bondowoso mula pun kaget, mengke metu bendo gantungan barang. Bandung Bondowoso niku Bondowak Kliwoso niku nek swargi bapak wong begal. Begal Bandung niku. Wah, lakon angel tenan. Nggih. Iki nek ra dalang mantep apa iso? Ora iso. Mas mantep ki nek alap-alapan Surti Kanti. Terus
Kuwi nek duwit enek. Terus alapan-alapan Brotojoyo, alapan-alapan Surti Surti Eni, terus Surti Eni enek, terus Boyongi Dewi Asawati, terus yang terakhir iki anu ndak kira dhewe aku tak. Nah, abangane kowe ora arek nalar kuno. Ora sing terakhir anu apa ki Endang Werdi Suminem Brondol. Endang Werdi Suminem sapa? Mugi-mugi mawon monggo para pamirsa para sutresna budaya. Iki wacana Mas Kiron. Iki enek anu iki. Gah, amit. Apa iki? Arep ngutus saking Bayan Uban Jakarta, Asep Tebon. Barat Magetan nuwun apa iki Laras Moyo. Oh, Loro Asmoro Pak Dimantep katur PS MSUY maju terus. Penggemare Pak Dimantep pirang-pirang atus wong. Lah aku dhe penggemar sito ya modar. Sopo? Koce? Eh? Oh alah, maune ki esuk ki ngelem aku ora to. Wah, jenenge dialang ki ora pake putuk esuk ora. Dalangane apik, sabetane apik, suluke bening. Sing arep mung lakohane ngono lho. Lah kok bareng sore iki mati. Kuwi ya sedih perkara mikirke malah kok pateni kok dia. Ora sing seneng ya ku nek kan aku ora umuk penggemar Kang Salam. Nang iya. Ora umuk nek mung Kang Manto e. Piye? Sampeyan kalah ya. Yang Banjarmasin ya alhamdulillah neng kono nglidik terus usahane oke okay. Sate ne oke okay. Sak dunia iki ora enek dalan sate liyane aku kowe iki malah tak usulne Jaya Suprana masuk muri yo. Ha iya bakar sate sak omah iki nek ora sampean ora enek ngantek bakar sate kok ngantek kobong sak omah napa enten. Nek bar kobongan malah omahe mundak apik malah sugih aku malah tok sokongan mau pirang-pirang. Aku malah anu omahmu obongan menagen saya muda ape aku. Dalang-dalang sepuh ini mesti tetap ditresnani. Iki rawuh ugi danyange. Oke, Mas Mas Gutoyo jenengane. Sapa kuwi Mas Kang Yatno? Mas Salam. Terus Kang Yatno, Sumarata. Di? Lha kae. Di cae. Lu sewu cae. Nggih, sugih dalu Mas. Mas Yatno nggih. Nggih Mas. Ale Kang Garwo nggih. Lho ya. Oh nggih, matur nuwun kecakne sing lenggah. Wah, iki anu Mas Sabtune ra ketok iki. Anu Ci Arisan. Abene renteng-renteng karo anu dalange Kendang Mas Butoyo kaya nang kula karo nang etan. Nyuwuk ra ketok iki. Nyuwuk. Heh. Bengi iki nyuwuk wong tingkepan. Oh nggih. Anu wong wong karo anu panjenengane Gusti Benowo ya rawuh. Rawuh, rawuh. Benowo nggih. Ya sinten malih nggih. Wah, mari ya ra ketok. Dalang-dalang Kang Noman, Mas Kangko, Mas Tri. Wis pokoke komplit. Mas Kangko. Ah, terus dalang Kang Noman saking Sragen. Sinten? Putut. Lah Putut ra usah disebut tae. Isin aku nek Putut mbok sebutke. Bentong nae. Aku iki kaya kan salam karo kaya Mas salam karo Klenten ora akur. Aku yo. Aku karo Putut karo sampean karo Joko. Ngono. Padha iki. Kerah ae. Salam karo Joko ora tau akur. Iki luwih komplete Kang Salam diaturi tindak karo Mas Joko Klenteng. Monggo, monggo Kang Salam. Eh, kok nek kerah lho. Ora, wis rukun iki. Oh. Wis rukun kok. Wis tutut tau butute sing ketok. Wis rukun. Endi klentek mau? Teng. Munggah kene, Teng. Apa sik gilap ora? Ora. Yo kene, Mas. Ayo, Joko gilap rene le. Monggo, monggo Mas Salam. Yo sepote ya. Slendruhe ta, slendruhe ta, de slendruhe. Yo. Slendruhe, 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 slendruhe. Sik. Monggo. Yo, tarangan. Matur. Ayo, Mas, cincingane ta, De. Mbok yo mesem prangut wet gare opo susawe gawe opo panjalukmu apa ing janji nak
yen aku uga tansah ing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng aku diluhure kagungan patone tumemen pasti kasembah sak derengipun kang salam kali Mas Joko suka parisuka garis ngandapi dawuhipun Karang Pandan nggih aja sok nyaruwi wong mayang dalang sapa tresnanono nggih merga wong dalang ki abot artinya bersama-sama kita menjaga warisan budaya bangsa sing wujude wayang kulit ingkang ngrembaka wonten Nusantara. Tepuk tangan untuk Mas Haji Sakirun. Ya melok. Kok iki ning endi to dikeplok karo migat iki? Lah ning endi arepan? Kalilan lumengser turuk tak tak tuk. Oh. Ayo. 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 Kok, Joko? Dalam Pak Dek. Pakmu tak sawang-sawang kaya Pak Gito Gati. Sinten. Pak Eke lho, kok sawang-sawang? Nyun sewu. Heeh, iya. Ampun maido kali Mas, Pak. Sampean pun sembrono kalih kula. Oh, ora Mas. Nggih. Kula sak niki malati kula. Niki sak niki kok mboten lumuk mboten. Heeh. Bapak niku dina niki dadi wong cukup. Edi. Cukup menderita. Menderita dasmu ngono. Nesu. Ya nesu wong tuwek mbok wiram-wirangno. Dik. Nek di anak pomo sing di anakku tak gecek ndase. Ning anu Mbak Cange. Piye? Saiki aku duwe titel. Titele DRS Salam Eskar. Nah, iki lho. Piye? DRS Salam Eskar. Dokter Andes. Sing kandha sapa? Tak bacoke. DRS Dalang rodok seret. Eskar, salam Karang Jati. Oh. Niki nuwun sewu. Loh, aku karo ngralat-ngralat pengendikane abahe. Heeh. Kala ora wonten PSMS kuwi, wonten KAS FC. Nek bapak niku mboten PSG. Napa penggemar salam Karang Jati wonten. Jadi nek disingkat PSK. PSK ya apa? Begegek kuwi lho. Lah ngene kon genahke. Oh alah. Kula kali Pak De mantep nek sak leting. Piye? Nek Mas mantep nek kondang dalang oye. Lah nek sampean? Iya. Lho, tembung iya niku jopo sing paling mandi, Mas? Oh nggih, pripun? Yo tenan. Anggere gelem gondeli tembung ngucap iya 100% selamat. Oh iya. Nggih, contoh-contoh. Contoh, mbak motor banter iya, kengko nek bane gembos piye? Dadi dadi alon-alon. Arep main iya, nek kalah piye? Sesuk nggo mangan. Nggo mangan opo? Iya, mbokmu nang omahke kok kaya ngono aku tak golek demenan nang. Iki yo iya lho iki. Sum kok penak suminah nek mbokmu. Pak, kowe iki karo pakmu nek lho kula nek anu mulane aku benerne mudut kali sampean aja awor tenan benerke mulane dok kedohe karo budut tenan kok tau amor ngono nek amor ya kerah ngono kuwi perkara dayuh e padu kok nek awor la iya kadang padu tipe wong nyilih kompo ape iya ning tenan sak ngalam donya wong lanang mulya ngungkuli bapak oh gak eneng mboten enten mboten wong sibuk iki dicadhong ya meneng ora ya meneng ya tenan kok ibume ora tak bidhi telung dina ono pilek kae pilek lara nemen iku diantemi bapak mari mari sak bal piye to yang kula niku hak demi Allah kula niku nyekseni
si Bu niku lara. Iya, terus ngoten niku bapak ya kaya wong ora duwe masalah. Model iki ning ngarep omah wis tuwenang maca koran moko kualik korane iki. Le maca si Bu metu. Nek kalau seksine Kung alus mbak kula niku cara wayang Sembadra. Mbak Kung, aku ki yo tukok-tukok ne sungsum. Lho nek wong lanang duwe perasaan. Niki lho. Lah iya. Niki kudune mbok yo ra ketang kongkonan metu nukokno jenang. Iya ra tukokke? Mboten. Lah terus? Kung tukokno sungsum ta, Kung? Melilit buruh ku aku. Ngene ngene iki. Hasibu. Wedi wong lanang apa to Kung? Lah bapak ra kare janjani sapu. Sapu keprukne sirahe Sibu. Pruwak. Sibu ngalih. Ya tak ulur tapi sak ben ku dadine lelakon piye ya? Let 10 menit. Sibu niku pun kengetan nggawa komplit, sak leser sarapan, kopi sak rokoke. Kung kilo sarapane Kung ki unjukane ki rokoke. Timbokku ki waras murah dadi kan angel lho beda kene. Bareng bapak sarapan Sibu kula dereteng ngomong arep ning nggonku. Ora. Bar dikoyok ning ngono lho kok malah mbok tukone sarapan ki piye? Lah Sibu le nyawri iki. Lah aku bar dikepruk sapu pakmu mari. Ki mengsong teko wis pira? Lah ki mung pira? Iki kalah to aku ngono kuwi. Saking tresna-tresnane. Sopo tresnane? Nah, golek wong sing bentuk ngono kuwi ya angel kok. Tenan. Iki stok terakhir ke Gusti Allah nggih namung iki. Ning enten aneng pedingane lho. Apa? Aneng pedingane. Mati rasane. Oh. Ana pedingane mati rasa. Si Bu. Anak kula lanang adike Joko. Niku ora beto tekel kuning ditakoti. Kuwi apa le? Brem. Iki tenan Pak De mantep. Jaluk le wehne. Lho. Genah nek brem karo tekel ra demekne ra wis beda ta Mas. Ya sik kethaki. Ya. Piye? Ane kurang brem. Papah gedang arep diguak niki ya dijaluk. Arep diguak, arep tak guak Mas dijaluk. Kuwi apa Kung? Tebu. Jaluk Kung. Ya, ya cek cakot Mas. Lho piye? Pon saya. Baik, bae ya beli nyakot. Bae ya belum mangan. Aku bae dok, bae dok. Nggih, mbok kula niku. Nek nyidene apik Mas nyidene. Nek sinden-sinden iki parikane kalah karo bojoku. Lah piye? Bapak mah kidul. Nang nyidhen kok karo turu. Karo turu. Mula ngono ya ora kene dipaido, Pak. Ngoten niku aja-aja dipaido. Kaya apa leres ngendikane Pakde karang padan. Aja maido dalang. Nggonku dalang sewengi kleru aku kancaku maido tak seneni. Iya. Rekoso kok ya, Kang. Wong genah lakon iki rabine Bratasena entuk urang ayu. Lah kok Antasena sore melu gagalan iki piye? Lah wong ya kuwi lagek piye wis? Ngoten niku. Lagek prolog kok iya ya. Prolog wong boke rong rabi lho bareng esuk penyura. Werkudara meling kali urang ayu. Bah, urang ayu. Besok yen anakku lair wadon. Sakarepmu tokmu bakal mari jenenge yen lair lanang. Ku jenenge kira-kira eling Antasena sore melu perang. Yen lanti lair lanang ku jenenge terserah niki. Mulane wolengku ya kok. Kok terserah. Wolengku marang putu-putuku sing sore-sore mau melok festival, melok iki mang lho. Lomba cerdas cermat. Dalang kuwi sing baku sregep srawung, sregep maca. Sregep kumpul. Nggih. Wong klupuke dalang menak. Penake piye? Nek aku lho iki nek liyane ora. Anggere nek SMS tanda tanya mesti mlumpuk. Apa kok? Apa kowe kekelen? Anggere SMS sewengi iki tanda tanya kudu hadir pokoke. Ning jenengan ora tau diwirangke anak. Nah, piye? Aku dheben tau diwirangke karo iki. Lah piye? Lah takonono dhewe iki. Kowe kok isin ora? Ora, aku serate isin kok. Tak critake. Iya, aku sik kotak karo abahe Kirun karo iki. Bajingan tanahe. Dek suruh kuwi lho. Piye? Oh wis tuwek dibridok karo iki lho asu Joko kuwi. Kula ngawi niku ora kon kentekan dalang sepuh.
Pun, Pak Digutoyo pun ngasto tengkin kula, Pak Samsu sampun. Terus Pak Dinoko pun swargi Mbah Soran sampun. Lah kok matur abahe, Mbah. Niki upama sura niki sing ken mayang teng omah lor, mak lor nggih kula. Mak lor niku Mbah Salam niku pripun? Apik. Ning kowe kongkonan wong kon calang aja omong eleh mayang ning nggonmu. Jinan. Sing kula yen calang niku Yogi, Yogi Bagong. Yogi Bagong. Kong ning malor sedelok. Yo Ki. Bung ngalor. Apa Di? Nyoki duwite ya. Terus kok panjerno Mbah Salam kon mayang tanggal 3. Lah mayang le omongan oleh mayang ki ning Jalan Perintis Madiun. Madiun ning omahmu ngono ya. Engko kon moro-moro mancal, engko kon dandan ka omahku dijemput tadi. Yo. Pun. Lah mriki rak mboten ngerti wong le kula wayangan malam Rebo Paing biasane nggih kula rak malam Jumalegi. Nek gandeng Jumalegi kula piyambak niku nalika semanten ngasto. Dadi kula pas mayang kula jokke malam Rebo niku. Bapak niku wis isuk ngepur teng jenengan kula. Wong genmu kae kewayangan to kok. Iya. Aku ora iso nunggoni no. Lah, sampeyan nang ndi to, Pak? Aku mayang ning Jalan Perintis. Oh. Aku iki panjeri Mas Wi 500. Ya tak tampa ta napas gak duwe dhuwit. Lah lemu dhuwit lho dek kapan? Ha iya. Oh, alah. Bareng ngoten niku. Cek tak apusi neh. Mayang mancal iki ya nggawa wayang to sak lakon. Lakone apa? Nggawa keprak. Lah wis. Ngoto tengah blek ditoto-toto dhewe. Sak keprake digawa mulih cowange mlaku adoh lho monggo gen kula kali ngene bapak niku. Walah, dalan kaya kosong men. Sing mayang sapa ning kene? Sing mayang ngaji, ngajike dhewe aja ya. Sehat amarku. Ning ngaji pun kula telepon, wis jam 2 awan kudu teko nggonku. Ngaji jam 2 teko nggih dipamiti kali niki. Sing mayang kowe to, Ji? Nggih, Mbah. Aku ku rasane nunggoni lho, Ji. Aku mayang dhewe. Kaya laris-larisa ngono modele iki. Wis jam 4 slametan, tonggo teparo niku wong rong RT teko. Kok titip ya nggone Joko? Kuwi tak kabari kabeh nggone. Lah cek teng putih to, Mbak. Aku ki ora iso nunggone, aku arep mayang ning Madiun. Jalan Perintis. Bar Magrib, Perintis Cengele ya. Bar Magrib yo ki teko. Yo sik to ki ben bar-bar ngisa aku ngono. Pun niki bapak iki teng daleme mriko. Engko anu Pakde dandan ke dalam mawon, moh lah tujuannya kok moh dandan ke omah tujuan aku mas kita mas moh dandan ke omah, aku dandan yang jede nge iso aku yang ngono aku minta dandan yang jede nge aku yang ngono rokoknya penjeningan nopo mbah aku kan kira nek bakore kolu ini lagi, ini unjukannya, itu kok nopo kari yeh tawar pora itu yang ngono pokari lah nek kene Mbah Salam mentok ratan gedhe niku nek nang Medion kudune rak ngidul. Heeh. Dienggo ning mengko ngalor. Lah aku tekok. Lah nek iki ngalor. Lah golek ning ujian sampean Mbah. Kan yo iki ya asu ngene yo iki. Tokoke pokari. Lah yo iki niku sanggete ya apik. Kae ngene Pak Di Joko nggih. Suran Mbah. Iya. Kula tak pamit mriko riyin ora penak nek ora pamit Pak Di Joko suran aku ora ketok. Gamelan penabuh pertengdur ngeten iki mobile yo ki mleh parkir pas teng ngarep gamelan lho ngono ki urung krasa lawak tak ngene iki aja suwe-suwe jame iki lho jame ngene iki iya yo modele kaya ora tau-tau mayang ngono lho jame iki lho jame iki lho lawak lho buka bareng ngeten iku iki arep nang ndi ya mayang Jalan Perintis wong nang kono yo mayang nang kene yo mayang mayang mundang nduk nang kono mayang kono kuwi kuwi lho dadi bareng mayang kita ndeleni ngono kae dadi bapak medhun ning mobil ki ora mlebu omah langsung buka panggung cuk kabeh kok dhe anak karo ora gelem mateni ae ah sing cilaka yo bojoku to Mas piye doandan koma oh sopah sing kon
Nyai Sagok iki. Sing kon dandani bojone Joko. Oh. Lah aku kok jam 4 dandani yo, Nduk. Didandani kaya Dumas lho. Lah tujuan aku kok yo gak dandan kok omah. Jan. Boku iki karo bojoku iki lho kaya dikek idep barang. Oh alah. Gusti alah sing ngapura.